sampun medar. Iki Mas Jo. Monggo, katur panjenengan riyen. Monggo. Yo. Monggo Mas Bejo. Jatahku ki dangdut kok terus kon. Lah jenengane Piai Lantip kok ya dadak ngenteni dangdut lho. Lantip iki apa-apa iso. Alhamdulillah pandongane. Iya. Kok dadak Kali murah ra gagas. tak ndelok. Sinaringan sedayu mangga. Aja sama. Hey!
teko nambani. Ya Allah Mas, Mas. Gini, Menika kula sapa? Menika kula pripun? Kowe sing kejob. lah Engko sing ngolehke sapa bingung. lah nika kula Lah kene bos boten kalih Mbak Kakung niku kula lah Hei. ya Allah. Lah niki kula dibayar kaya terus seluk mbah iki lho. Terus Lah, gak pripun, selera blas. lah pripun lah Om. niku mbak kula kaya Mas. Mas. Om bae kaya Oh, mamane iya. Mas kenomen. abang. Iya telaske. Kathahipun pametri budaya dalem menika. Zik. Sebanduan wangsul Mas Benceng monggo. Kalau wau lak saking Pak Sunardi saniki Mas mesti nek Aisyah. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajan nang tawanan nganti lingsen sange ngene ono kene aku nunggu kowe Tak SMS lali janji kandhane alesane sapa sing ora gelem kowe ora teko Gayeng ya, Mas. Malam mirunggan dalu malam itu dareni. Niki para rawuh, para tamu saking keluarga Geng Mas Wagimin niki ngebaki kajang 5 kebak kabeh. Pitu, Pak. Pitu. Kajange pitu, Pak. Ben entuk pitulungan kok. Nggih. Nggih. Amin, nggih. Monggo lajeng. Janajane kowe ning ngendi Lelaganmu Sanjane priani Atiku sujana Kowe kacang karo wanita Oh,
sapa? Pripun, Pak? Lah kowe direwangi di SMS ra teko salah sapa? Saiki modele WA kok ya SMS. Keturun niku, Pak. Terlalu semangat nih Mbah. Ha iya. Wes pokoke hot tenan yo. Nggih mengke nyuwun ngapunten niki rada disisine Mas Nardi. Nggih para-para niki suka parisuka panglipur. Sing penting mengke tertib bare jam 2. Oh nggih, ngoten matur nuwun Pak Bayan. Cocok Mas Heru. Mas Darno, Mas Heru. Monggo. Jana jane kowe ning Nggih matur sembah nuwun. Pripun? Sampun Pak urute. Oh, lah nek niki genajek mening iki. Sing mening tenan iki. Yo, sing kok Jawa Timur mau ya. nggih. Aslimu ngendi to, Nduk? Ponorogo. Isih do kuliah apa Boyolali. SMA ya? Boyolali ning ngendi? Oh, lah yo Banyudono adohe ra umum lho, Lek. Iki engko selagu-selagu wae masalahe diratani sing muda-mudi ora uman yo. Yo dicedhaki. Nek yo Iki campur disangoni. sari bengi iki jane nanggapke sing cah nom-nom. Sesuk kelenengan sing tuwa-tuwa. Alah yo sing nom ra apa-apa, sing tuwa yo ra apa-apa. Monggo Yo. Mas Sedayu. Lumantar Sedayu. Yuk. Nangis satrone atiku nalika sliramu tinggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwane Lali, Mbak. Mboten apa-apa, Pak. Aja lali pabelengku. Uga mandekaris janji-janji. Aku kang setia satu tak anteni ganti
Gusti, monggo Nggih, sampun monggo. setunggal. Nggih. Niku ge kasempatan kagem Mas Tarno Bence. Ngaten. Nek biasane iki kelangenane apa ngono biasane cedhaki karo penyanyine sih. Ah. Ki nek ora dicedhaki karo penyanyine kurang semangat. Pak Tarno, Mas Bence, iki juragane kayu. Tarno. Biasane senengane karo kowe Ren. Cedhaki sik Ren. Iki njaluke apa kelangenane ora ngerti kok. Kene. Kupung jek yamene. Engko delongkas kono terus mulih biasane. Teko Yo. bar. Ngersake apa takon dhewe sik. Iki nek ora kowe ora Ren. Yo. Abah Tarno itu teko bar. engko. Genah no iki. Monggo Mas Tarno Bence. Ya. Wis kuwi tak dol bengi iki pokoke Ren. Ya Allah. Dikaryake. Iya no, ora dikaryake kesuwen. Ayo. Mbak menawi ngersake lagu napa menika? Tegakne siramu, Pripun? ngesakne sliramu. Oh nggih Mbah Min. Nah. Oh ya. Berat sakit hati dua. Oh berarti di sini saja. Iya. Oke, siap. Kandhani kok. Dikasih sakit hati dua, Mas. Sakit hati lho. Yo, ora nganggo suwe. Set dayu. Badhe duet Tarno. Duet. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki tresno. Ning nyatane Kenyataane sliramu ngarani ati. Hati tatu wis ra bisa ditambani. Po po po. ora bisa tak ketemu. Ayen tau weruh sliramu jejer dhewe. Ayo matresno kumbare nafsune lan mono. Lali aku yen nyandek wanita liya. Wis milih aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bali bola mung gawe gelaning rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Asik zik zik ayam tentrem bali bola ya asik monggo Pak Tarno mriki beksa. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggonku tresno. Nyatane sliramu nglarani ati. Hati tatu wis ra bisa ditambani.
bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga persiapan aja iya tresno aku apa dheweke wis pilih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu rabi sanjaka asik yang tentrem Pripun apa Ren, biasanya kita tanduk ditakoni